Maulita. Ini kancane wayangan sewengi iki Silva Nur Maulita ki blandeng rong bengi. Iya. Mambengi nendi? Mambengi ya karo Jandu karo Pak B. Lek-lekan. Ya kudu ngono ya jenenge persatuan dan kesatuan iki. Selamat malam, Nduk. Sugeng dalu, Om. Mboten bingung iki mboten mriki. Bingung. Loh. Lah nyang apa kok bingung? Lah pripun? Ayo. Lah radosane niku lho, Om. Loh, dalane kowe apa nyopir kan lho. Mboten. Biasanya dalan kan niku kan setapak. Heeh. Lah niki wau rong tapak. Loh. Tapak apa kuwi kawean? Tapak asma anu niku lho, Om. Tapak napa? Tapak Coran niku lho, Om. Tapak tangan apa? Cor. Tapak jalan. Wocor. Iya. Jadi loro. Iya, ada dua. Terus apa sing nyebabne bingung? Ya itu aneh saja gitu loh, Om. Loh, ora iki cah-cah ya rumangsa ora. Ketoke Berarti di sini jalannya begitu ya? iya ben rosan. Oh, biar rosan. Biar rosan. Oh, Rumah saku. saya bingung karena di rumah saya nggak begitu. Om. Iya, karena rumahmu kapan-kapan gawean gitu. Oh, nggak mau. Mas aku mosok omah api-api wis dadi dicor kaya dalan ngono ya. Sing mbakku rasa syukuri warga masyarakat dalam rangka jadi sertifikasi iki utawa sertifikat iki wis bisa berjalan kanthi lancar untuk Sukorejo utawa Mbalurejo, wewengkon Krisik, Kecamatan Gandu Sari. Nah, nembang ya, Nduk? Nggih. Iso nembang apa iso puisi apa-apa? Nembang lawan. Iya, karo ngenteni tekani kancane dhewe ya genduk iki kan mbok teko ndi lho. Iki tak hubungi teleponku ya ora kena. Sing mbakku pokoke muga-muga syukure warga masyarakat iki nambahi berkah tumrap sedaya sing padha kepareng rawuh lan warga masyarakat mriki. Nah, nembango aku gawekno sing penak-penakan mawon. Nah, upama bawa ndek-ndekan ngoten napa kira-kira? Kangen kutan mingkar mingku ring koro biasa ngoten kelingan cengkok biasa Mboten. utawa anjas moro arimani aja turu sore kaki wirawiri nah Mboten. mboten kowe iki angel sapoke dalan ngepang iki lho Ngimpi man ya, Om. ngambara ing niku Nggih. oke ya coba karo mlaku rono Nggih. Rada tengah kene ben ketok kaya sing gender. Sing gender ki nek sing dititingi ra ketok biasane iki dhek ngantuk. Ngambara tung tung tung. Lah den dipalarke nama biasa. Palaran ya. Nggih. Palaran ya. Nggih. Kelok kok palaran. Monggo Kanjeng Rama palaran nggih ngono ya. Ya. Oh Kanjeng Papa monggo. Ya. Monggo, Bapak. Kopinipun dipun unjukaken. Napa sampun medal? Dereng kok, Om. Wah iya ngenteni to wong sabar kok. Inamuha ma'asa. Piring. Wong sabar kasihin Gusti Allah. Nggih. Ngambara ing ya. Ngambara ing Harus listrik guru-guru ngene
wibawane dicipake langgam mimpi kaya ngapa dibukani saka keyboard tak lama maksudnya iki sakane terus tandane ana wong kene kang barane sapa ora uripe sing ikut bareng kenal kok yo kita langgam mimpi jadi alhamdulillah PPTKH ini bisa berjalan lancar nganti saiki bertahun-tahun leh berjuang muga-muga mungkari bejo kemayangan seger waras kabeh amin ngono meno ya